Halo, masih. Sawit babon, gerandong. Bos. Loh, kuwi sengetan, Kang. Sengetan kae. Sing mateng. Sing dhuwur dhuwur regre iki tak ya kuwi mateng apa urung ya? Masuk telu inggo. Ngetan iki abang jelas, sing ngalor ya jelas, sing dhuwur regreke mbo. Lah dibuang ora iso medhok buahe. Bos. Oh, bos, babon. Wah. Oh, 60 kilo. 60 kilo. Nah, sing kuwi mateng apa rong, Kang? Dhuwur kuwi. Mateng toh? Matang, telu berarti, Kang? Wow, bos, sak pokok, sak kental punjul, bos. Brok. Posisinya serba sulit, bos. Sebelah sana parit, kandang ayam. Bos, Kang. Buaya roti cimo bos ketimpa pelepas sama nukai. Super gitu bos. Cek tak cuma. Go. Kan kaleng kaleng. Kau ngisor nyamari, Kang? Gak.
Alon, alon. Was? Neng pare tanggal nggak ke bos? Satu lagi. Tuh bos, satu lagi bos. Harus menjauh, jor. Aduh, hampir saja, bos. Kena bebek, kena ayam. Oke, bos. Ganti beruning sih bos. Yang kita bos. Hah? Lunyu bos. Alon-alon besi bos. Bos, buaya kelihatan bos.
merah merona. Belum. Guys. Tak kata ya. Gus omben nah. Omben paling loro. Oke. Bos, lanjut nanti lagi satu pokok 3 buah.